Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ingkang ludhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun Ari Priyanto kanthi irah-irahan piye iki. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Esuk kuwi suarane perenjak ngganter. Miturut kapercayan jaman biyen, yen ana perenjak ngoceh ing pekarangan, jare arep ana tamu. Tenan orane, aku dhewe ora ngerti. Mbok menawa anggepan mau merga saka ngilmu titene wong-wong jaman biyen wae. Lan jarine maneh yen anggone ngoceh ana teruse, ateges tamu sing teka mau nggawa rejeki. Yen ngenut kapercayan kuwi ateges aku bakal entuk rejeki, sebab ocehe perenjak iku dibacutake swara tir tir. Mangkono panganganku sinambi nyaponi latar sing reget merga kerontokan godhonge wit klengkeng. Udakara jam 8 ana mobil kinyis-kinyis mandeg ing ngarep omah. Kaca riben kiwa ngarep mbuka, katon wong lanang isih enom nyawang pekarangan suwung lor omahku. Pawongan kuwi mbuka lawang mobil banjur mudhun. Ngerti aku ana ngarepan, dheweke nyedak karo mesem. "Kula nuwun Bapak." Pawongan iku ula salam. Monggo, pinara mlebet." Aku ngacarani tamuku. "Inggih, matur nuwun. Mriki kemawon sampun cekap kok. Namung badhe tangkles sekedhap bab pekarangan inggil punika." "Oh, inggih, sumangga badhe tangkles punapa?" Aku noleh mendhuwur. Penere lor omah sing luwih dhuwur saka pekaranganku. Desaku pancen mapan ing puntuk. Pawongan kuwi banjur takon lemah lor omahku kuwi duwe sapa. Geniya kok ora ditanduri. Dak wangsuli menawa lemah kuwi duweke adikku sing ana kutha. Pancen durung ana rancangan lemah kuwi arep dikapakake. Mula ya mung ditokake kothong. Satemene adikku wis mekas supaya lemah kuwi dak openi. Arep dak tanduri apa terserah. Nanging aku ora keconggah, ya mung kadangkala aku ngakon uwong supaya mbabati krumbulane sing jembrung. Pawongan kuwi banjur njlentrehake menawa dheweke lagi golek papan kanggo ngedekake tower tandon banyu. Gunane kanggo nandu banyu resik sing mengkone bakal disalurake marang masyarakat. Jarine kuwi proyek swasta, banyune dicupuk kanthi ngebor. Yen oleh pekarangan duweke adikku kuwi bakal disewa kanggo papane tandon banyu. Kados pundi punapa sakintenipun Siti punika saged kula ginakaken nggih? Pitakone pawongan kang aran Harjanto kuwi. Kula dereng saged caos wangsulan, mangke kula sanjang dhateng adik kula rumiyin nggih. Aku aweh pamryoga. Inggih, mengkaten langkung sae. Benjang enjang kula mriki malih ing pangajap kula sampun pikantuk keterangan ingkang gumathuk bab Siti punika. Inggih, mugi-mugi benjang pun wonten wangsulan saking adik kula. Menawi
Kepareng kula nyuwun nomor HP panjenengan nggih. Mbok pilih mangke dalu kula hubungi panjenengan. Nggih, saged kemawon. Aku banjur nyebutake nomor HP ku. Harjanto banjur pamitan, dak untapake tekan dalan. Mobil kinclong weton anyar kuwi mlaku alon-alon. Aku age-age mlebu omah. Adikku dak telepon. Walah apes, pulsane entek, mung kena kanggo kirim SMS sepisan tok. Aku banjur utang pulsa menyang kiose Yudarmi. Telepon kaping 4 ora ditampa. Mbok menawa adikku lagi repot. Sorene udakara jam 5 adikku telepon balik. Enten apa, Kang? Aku banjur njlentrehake bab tekane pawongan aran Harjanto mau sarta kekarepan anggone bakal nyewa lahan duweke. Adikku pranyata ora kebotan, malah kebeneran menawa pekarangan kuwi bisa digunakake lan metu asile. Bengine Harjanto sida telepon ngenahake kepiye asile anggonku ngubungi adikku. Aku kandha apa anone sing wose adikku ngolehi lemahe disewa. Harjanto katon bungah banget. Dheweke kandha sesuk-esuk bakal mara maneh. Tenan esuke Harjanto tekan maneh ing omahku. Sawise jagongan ngalor ngidul, wekasane ngomongake anggone bakal gawe tandon banyu. Prajanjen bab tandon banyu wis disarujuki. Lemahe adikku bakal disewa 5 taun suwene. Masalah izin bakal diurusi dene perusahaan sing bakal gawe tandon banyu kuwi mau. Aku mung dikongkon golek pasarujukan saka tangga kiwa tengen. Jarine Harjanto, tangga-tanggaku mau bakal entuk kompensasi duit. Sing entuk kompensasi mligi wong-wong sing pekarangane adohe ora luwih saka 20 meter saka tower banyu. Ya pancen mangkono aturane, awit dhuwure tower tandon banyu mau 20 meter. Upama ambruk rak ngebruki omah-omah nganti 20 meter adohe. Kejaba kuwi yen ana ambruke tower, tanduran sing rusak uga entuk kompensasi. Kabeh iku wis diatur lan dijlentrehake kanthi teliti. Utekku sing lumayan encer banjur mikir cepet. Warga desa cilik ing puntuk gunung iki umume isih padha lugu, isih gagap teknologi. Mula kalodhangan iki kudu dak manfaatake. Kabeh warga sing pekarangane tedak calon tandon banyu dak silih KTP-ne banjur dak fotokopi. Kabeh layang pasarujukan dak garap dhewe. Pancen dak sengaja pamriye kareben wong-wong kuwi ora ngerti kepiye sak temene. Kabeh rancangan lumaku lancar, duit kompensasi wis mudhun. Wong-wong sing entuk bagian wis dak dumi nanging ora dak wenehake kabeh. Wong-wong kuwi mung dak wenehi 10%, dene sing 90% dak lempit mlebu kantongku. Wis beres, ana paribasan wong bodho dadi pangane wong pinter. Iki kelakon tenan. Lan nyatane nganti sawetara wektu ora ana kang nakokake bab gedhe cilike duit kompensasi mau. Pihak perusahaan ya ora peduli duit kompensasi iku dak amplep dhewe apa dak dum marang warga. Tumrap perusahaan waton wis ana layang pasarajukan saka warga kuwi wis cukup. Kamangka kabeh tanda tangan dak palsu. Hehehe. Pranyata perusahaan gede kuwi bisa diapusi. Wong pinter isih kalah karo wong culik. Dadi kejaba entuk duit sewan lemah, aku uga isih entuk duit kompensasi. Saliyane kuwi aku uga isih entuk duit
saka anggonku ngakali tangga-tanggaku mau. Golek duit kok kepenake kaya ngene. Satemene ana swara kang ngelikake menawa kabeh tumindakku kuwi kleru, mbok menawa pangelik-elik kuwi metu saka ati nuraniku, nanging kupingku enggal tak sumpeli nganggo gegambaran endah sing bakal kelakon. Gegambaran yen aku bakal urip kepenak awit duwe duit turah-turah, ora diselaki lamun jaman saiki duit kuwi banget wigati. Malah ana kancaku sing kandha duit kuwi saiki wis dadi gusti, awit menawa duwe duit kabeh pepinginan bakal kasembadan. Yen dak pikir-pikir kandhane kancaku kuwi ana bendere. Ing sawijining sore aku nyawang tower tandon banyu sing wis rampung digarap. Nyewake lemah pancen kepenak, ora butuh tenaga, amung kari nampa duit. Apa maneh kuwi dudu pekaranganku, sing duwe pekarangan diwenehi pira-pira wis manut, ora nuntut. Upama pekarangan kuwi ditanduri palawija utawa tetuan asli bumi liyane, mbok menawa 50 taun lagi metu asile. Kula nuwun. Ana sing uluk salam. Aku kaget. Badhe sowan panjenengan, Pak? Kandhane nom-noman bagus sing durung dak tepungi kuwi. Oh, inggih, monggo pinarak. Kersanipun menapa? Makaten, Pak. Dipun tepangaken nggih, kula Prayitna calon mantunipun Pak Dianto. Nom-noman bagus kuwi nepungake. Punapa serat pasarujukan bab kompensasi wontenipun tower tandon toya punika tasih panjenengan simpen? Menawi kepareng kula badhe nyuwun ngampil, Pak. Ujari Prayitna sawise abang-abang lambe sawetara. Aku tradapan, wangsulanku sak kecekele. Dek, sedaya dipun simpen perusahaan ingkang damel tower tandon toya punika. Prayitna nyawang aku, semune ora percaya. Atiku ngedap weruh panyawange sing tajem kuwi, nanging aku kudu tatak, ora kena gugup. Yen bisa malah kudu ngertak balik. Mula panyawange nom-noman kuwi ora dak inggati. Bocah kuwi mesem, embu apa teges ing waliki esem mau. Prayitna banjur pamitan, ana rasa lega setitik. Rasane kaya ucul saka kerangkeng macan. Aku yakin mesti bocah kuwi ora bakal nelusur tekan perusahaan sing gawe tandon banyu. Ora bakal wani, wong bocah wingi sore wae kok reka-reka arep mbongkar wadiku. Yen nganti macem-macem malah dheweke dhewe sing bakal dak rampungi. 2 dina candhake durung genep jam 8 ana swara gumerah ing ngarep omah. Aku mbuka lawang, jebul ing ngarep omahku katon tangga-tanggaku padha pating brengok karo nggawa kertas putih sak lembar. Aku ora pangkling, bluwang sing digawa kuwi layang pasarujukan bab kompensasi saka perusahaan sing gawe tandon banyu. Prayitna ngadeg ana ngarep dhewe. Wah, banjur kepriye iki? Cutha.